Iya. Gus Audin. Gus Audin. Insya Allah dadi putra sing rajin. Al-Badru alaina. Jaya-jaya selamanya. Santriwan santriwati. Muga-muga akeh rezeki. Allahumma amin. Allahumma amin amin. Allahumma mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Ya. Asoy. Wong golek duit ki enek-enek. Pas bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora saya sore-sore padang bulan. Ayo. Ayo kanca padha dolanan. Ini kan gini dong. Korek. Apa rene rame-rame ana likan talindri kene-kene. Kae bulane yen disama kabe-abe kaya ngeleng hati kanca kabeh aja turu sore-sore gedhok asale saka tela mata ngantuk iku tambane apa ala-ala gedhok asale saka tela yen ora petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mongko Gajah niken. Iki nembang ira sepot iki mau iki. Gajah. Siji. ayo ngaji asoy. Tono tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek asoy to. Ngapa? Kowe ki asoe ning ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoy to. Engko mak kecup ngono. Siji. ayo ngaji Loro. sinau menera bodho Telu. golek ilmu Telu loro siji. Terus siji. Kowe iki tak goleki nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoy. Tuk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. salat telat 5. perintah agama 6. ati ayem 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7, 8, 9, 10. kok dia nggak cerdas kayak aku Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho. ora cerdas, aku sih tak pikir mek ini asoy. spontan loh ini Gajah. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem. Mesemno. selentem sing ngendi Gantem ka lho, gamelan ka lho. Selantem. aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sih, gak apik. Gender. tak kena sesender Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Sik tak golek nih. Katuk. ketok kumraket mesti matuk Iso. Lah nek jedor kan lho. Aja nyejit timbang tledor. Ana gambang Mas, Gambang. ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing ra wenang. Asoy.
Asem lho iku. Golek iso. Niken wae cerdas ora iso ngono. Aku. Ora niken itu semputan ora. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jenenge Mas aku. Bocah iki pancen petuk agiki yo. Bocah iki asine iki perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Tuk. Ya. Pancen abahe menika sampun paring mandat ket kala wingi. Sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia. Ya. Ngajak seneng bareng. bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari ngono. Coba nduk manut panjenengan pundutane wis manut mawon kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek jingle. Al Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Oke. Pacar berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti sekulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai nduk, tembang lawas. Apa Papa? Anu sing bongko apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang iki kebablasan angel lho Tuk kowe. Marai helmmu pink mari. Agak aku Mas aku. Coba kagem bawa nggih. Iya no, ya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Wis sampean. Engko aku iki sing dadi anu. Cara anune Dasa Muka. Lah, kaya Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Sepira di. Nah. Iki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah, karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Abahmu. Abahamu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Sudah? Gus Audin. Menika Gus Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya pakai itu Sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan ya lipstik. Lah iki tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit lipstik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli lah kok deletik. Asoy. Neno nano, sakmono, cah bagus. Den, sik jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja lengko raja. Ayo. Betul. Ya tuh. Oke. Raja arane. Ayo Mas. Mas Klitik ayo. Gawe geger nyolong TV. Cangkeme. Ora ganggu kowe. Sinto. Zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi.
gawe geger nyolong Siti. Kowe nular-nulari kok. Sinta. Ayo gentenan. Anoman. Sampean lho kudune. Ayo. Maju dong. Anoman cancut. Cari aku. Tumanda. Cepetan. Iya, iya. Ngalengkowo. Bisa. Dadi amu. Kobong gede. Nyeluk pemadam kebakaran. Ngaryo. Jroning praja. Aku kowe. Kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu. Jroning praja. Iki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. Eh? iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lha kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean komposer. cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem mo pinem rolulu pat mo. Dang, dengan plak. Wena. Engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan ruk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lho iki. Ya. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Mas aku. Urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audi lenggah niki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anoman, obong, asoy. Sikat. Abang. Oh, caranya. Iki nabung. Kok malah blengak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak, dung. Plak. Keplak. Kuwi guse kok mau goblak-goblak. Mas, Tanganmu abuh kowe nek plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono tak dik tak ngono lho. Tuk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo, Delon. tek. Di sini. Sangkoke dudu. Yo, wis karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dik yo. Awas. Kalem. Lambe iki lho. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah
Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tabun. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho tuh. Kolaborasi lho. Kita toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Lah iya. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Ya-yaan sokor kobong tanganmu ayo. Kobong ora. Walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing ngatur penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tabuh ben apik. Jengising di sini. Ya. Siap. Luar biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Gluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite ngodo wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Heeh. Bagus. Ya, pinarak rumiyin. Klitik. Niken jadi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Monggo, Pak, mumpung wektu pas lan prayoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Bu nggih. Kompak banget. Muga berkah Pak Bu nggih. Amin. Alhamdulillah Kang Gareng, Pak Dandim juga rawuh, Pak. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkah nggih. Iki Pak Bupati tasik teng perjalanan. Mugi-mugi berkah. Nggih, amin. Pak Bu, langsung kemawon. Tadi sudah saya bika ing ngajeng langsung kemawon ngaji sedikit, Pak Bu nggih. Maka ulama umarok bersatu dan ditambah seni supaya indah Pak Bu nggih. Amin. Mergo misi saya itu cinta agama, cinta negara. Understand? Menikah hajatipun rejepan Pak Bu. Isra Mi'raj pun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cobi moko saya ajak berpikir Pak Bu nggih supados kula sedaya mendapatkan barokah karomah syafaat ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Isra kuwi perjalanan Pak Bu. Mi'raj itu munggah wonten ing Sidratul Muntaha. Ndure langit sapitu Kanjeng Nabi kali Allah dipanggil dening Allah mendapat wahyu Pak Bu. Napa Pak Bu? Wahyu penting banget Pak Bu. Mergo kalau kita bisa yakin kita sebetulnya bisa seperti nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq Pak Bu. Sesepuhipun sahabatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo pertama kali Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing percaya dulu kuwi inggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq Pak Bu. Lainnya menyusul. Mugi-mugi awak-awak supados menyusul percaya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat dadi nabi umur sekawan dosa Pak Bu. Dan Kanjeng Nabi umur 53 dipanggil Allah nabi wahyu salat 5 waktu. Itu wahyu loh Pak Bu. Pak Bu. Mulane saking pentinge wahyune Allah ki wonten peringatan. Darane kata peringatan ini penting apa penting? Penting. Kados peringatan 17 Agustus. Nggih napa nggih? Niki peringatanipun Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Supados apa Pak Bu? Salate awake dhewe ben iso salate kaya salate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga wong sawangsul para kiai, para santri salat kuwi omonge angel, Pak Bu. Napa? Omonge angel jane ora. Napa? Omonge angel jane ora, Pak Bu. Napa kok mboten, Pak Bu? Samestaya percayanipun Allah Subhanahu wa taala percaya mboten Pak Bu. Sosok biasane ngomong-ngomong kanca-kanca niku goleki Gusti Allah kuwi manggen wonten ing dodone dhewe-dhewe. Le goleki Pak Bu. Niku salah kaprah Pak Bu. Bener itu sepundi Pak Bu, bener goleki Gusti Allah iki tetep wonten ing langit sapitu mriku Pak Bu sing wonten ing Sidratul Muntaha Pak Bu. Sosok orang-orang mengatakan Gusti Allah ki manggon ning awake dhewe-dhewe. Nggih napa nggih? Niku salah Pak Bu. Saya tawahi contoh Pak Bu. Contoh. Sampeyan kabeh ki gadah HP napa mboten? Ada gadah mobil. Ada gadah yatra uang, bojo anak. Nggih napa nggih? Kira-kira panjenengan iki duweni truk, bis, mobil, HP niku HP manggene ning jerone dada apa minjur dodo HP. Lah Kang Titi kan guyu. Cara sampeyan iki ngeten mawon, sampeyan iki duwe mobil, wis contoh mobil, tak anggap semuanya itu punya mobil semua ben sugih Pak Bu nggih. Sampeyan kabeh duwe mobil, mobil iki manggone dadamu apa tetep ning garansi? Mobil tetap wonten garansi napa wonten kene? Jelas? Ning awakmu sareng duwe mobil, gadah mobil, ning kene mugi enek. Wonten. Ning awakmu ki ndak duwe mobil, ning kene mugi ora enek. Mobil iki tetep nang kono krana punyaan kamu ning kene enek. Ini kene ngakon duwe mobil, ndak bisa diingkari. Bagaimana? Bagaimana? Tur Allah Subhanahu wa taala ki enek tenan Pak Bu manggen ning kono Sidratul dhuwur mriko. Ning krana awakmu duwe Allah,
ning kene mugi enek. Ora cuk Allah manggon ning kene iki mboten. Ora cuk mobil trukmu manggon ning kene iki mboten. Bagaimana? Allah tetap teng Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha. Contohnya Kanjeng Nabi Isra dipanggil ke sana. Nggih napa nggih? Orang banyak mengatakan ini Allah, kabeh ke Allah. Allah niku akbare Allah, bukan perwujudanipun Allah, Pak Bu. Perwujudannya Allah tetep ning kono, ndak ning dodone awake dhewe-dhewe. Mobilmu perwujudannya tetep ning garasi kono, ndak ning jero dodomu. Ning dodomu ki enek mergo awakmu duwe mobil. Understand? Bagaimana? Oke. Bagaimana? Yes. Krono kajate iki mringate Isra Mi'raj sing terangne masalah niki Pak Bu nggih. Nggih. Bagaimana? Oke. Dadosipun kalau wis sedaya kuwi saged mangertos seperti ini Pak Bu, salat iki gampang. Lek panjenengan awakmu duwe Gusti Allah ning dodomu ki duwe Gusti Allah gampang salat kuwi ora angel. Ning krana awakmu angel salat ki napa? Awak kabeh iki ngaku-ngaku Gusti Allah manggoni dadamu. Mbok iya, mobilmu lubuk njur dadamu kira piye kira-kira? Kira-kira piye kira-kira? Anu bedosol, Pak. Kok bedosol ndak sedeng. Nek ini cukup duwe kuwi mobilku gadah ngakon kuwi nduk mobilku. Allah seperti itu, tetap Allah di sana tempatnya. Karena aku punya Allah di sini ki ada Allahmu Gusti Allahmu Pak Bu. Bagaimana? Mergo diterangne daki-daki terus sampai esuk mboten nutut. Kula serampangi sing penting jelas lawan paham Pak Bu nggih. Nggih. Engko lek tak daki-daki Kang Klidik ndak do nyanyi apalagi Nika Sali itu ndak nyanyi. Rugi. Rene tak undang aku nyanyi tak menghibur semuanya boleh barokah be seneng kabeh. Nggih ta? Nggih. Lanjut. Allah tetap wonten mriko ta wonten dadamu? Ning mriko. Allah tetap ning kono apa di dadamu? Ning mriko. Mobilmu tetap ning garasi pun jero dadamu? Garasi. Kang Kutuk aja pinter aja nih. Hebat aja. Niku nggih duwene garasi tok. Isen-isen ini mboten enten. Pak Bu, bagaimana? Kalau kamu mengerti seperti ini Pak Bu, insya Allah sholatmu bisa terkuasi wallah isut kono tenan, kenceng rono tenan Pak Bu. Mergo dodomu ki merasa Allah ki ada, mergo kamu duwe Allah. Contoh Pak Bu, sampean kabeh ki upama duwe duit rodok kandel ngono. Duit kandel kuwi manggone jero dodo apa